Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Sejatosipun jenengan ten alam donya niki Pak nggih gadah bolo, gadah konco, gadah sahabat sing bakal mbaturi ngancani panjenengan nganti benjing en akhirat sampai swargane Gusti Allah Ta'ala. Telung konco niki ning setia sing setia tenan namung setunggal. Sinten Pak niku? Koncone panjenengan sing mbaturi ngantos ten swargane Gusti Allah sinten Pak? Bojone, istrine. Sinten Pak Di? Lah gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Sekedhik mawon. Nggih dalu nggih. Wa lamulan ngertiyo sira. Wa lam ngertiyo annalaka sak temene kaduwene sira. Salah satu niku ana telu akhillah iku kan gawe kanca atau sahabat. Sejatosipun sahabat menungso niki kadang telung kanca sing bakal ngancani jenengan donya sampai akhir ning setunggal sing sampai setia ngeter jenengan ning swargane Gusti Allah Ta'ala. Sinten niku? Al awwal kang awal yaiku al malu utawi bondo. Sespinan apa kancane jenengan? Bondo, harta. Niku kancane musuh Pak ya? Iya kanca, iya musuh nah sampai mlebu penjara. Ning niku tafkidahu indal mautin, tafdahu iso ilang sirno indal mautin nalika ketemu mati. Hartani panjenengan, bondone panjenengan niku ngancani panjenengan ten donya sampai dugune matine panjenengan ninggali panjenengan. Jadi bondone sing barokah niku ngancani panjenengan dadekno ayem. Niku dadi kanca malian. Tapi dadi musuh, jenengan musuh karo bondo, ngirit panjenengan dadi kaniaya, dadi terhina. Duit pangkat derajat, bayarane gede, cek gelem korupsi, cek ngejar bondo, oke akhirnya kena KPK, terjerat mlebu penjara. Iku malah dadi musuh. Mangmula bondo niku ya penting ya orane piye? Nek sampai awake lara bondo malah ora penting, sing penting awake sehat. Milih bondo kata napa awak sehat Pak? Loro-lorone. Sing dipilih ngoten, bondone oke awake sehat. Enak nggih. Jadi sing disuwun pripun supaya dadi kanca ora dadi musuh bondo hartane panjenengan nyuwun ten Gusti thayyiban wa barokatan. Bondo sing bagus sing apik ya barokah. Lah pripun bondo sing barokah niku saged nambahi iman jenengan ning ati ayem tentrem, nambahi berkah, nambahi cedhak marang Gusti Allah. Jenengan duit 100.000 cek gelem salat niku berarti 100.000 barokah. Tapi duit 1 juta ninggal salat berarti 1 juta ora barokah. Milih katahe no milih barokah ya Pak. Akeh ya barokah. Nggih Pak nggih. Oke. Dadi kanca panjenengan kok bakal dados kanca kula jenengan iki sing pertama bondo harta mal kekayaan. Nek jenengan saged manfaatnya sebaik mungkin nyuwun ing Gusti nganti barokah kekayaan panjenengan dados barokah saged ngantar jenengan saged sampai swargane Gusti Allah disedekahke. Bisa nyelametna jenengan ning donya sampai ten alam akhirat mijing ten alam kubur nyelametna jenengan. Allahumma shalli ala Muhammad. Siji sing dadi kancane manungsa niku bondo kekayaan. Mangmula mulai detik niki Pak ngenek nyambut damel makarya tulung dipun tata manahe dipun tata atine. Aku
mulai detik niki Pak nek nyambut damel makarya tulung dipun tata manahe dipun tata atine. Aku kerja nyambut gawe golek ridane Gusti Allah oleh rezeki kanggo sang ibadane Gusti Allah. Kersane bondo panjang hartan sing jenengan cepeng sing jenengan dapat iku dados barokah. Nek barokah ning ati ayem, nek anak ya dadi soleh-soleha, ning bojo ya dadi soleh. Kabeh ayem apik. Tambah cedhak, enteng ibadah ning Gusti Allah niku bondo sing barokah. Lanjutnya malih nggih, Pak nggih. Ning sambar asan yang kami pindho yaiku Al-iyalu yaiku keluarga. Es berukun ka ninggal sapa sira ing dalem kubur nalika ing alam kubur. Pak, jenengan tresno garwan jenengan mboten, Pak? Cinta putra jenengan mboten, Pak? Cinta putu jenengan mboten, Pak? Niku nalika ten alam dunya. Ngeterne jenengan baturi panjenengan nganti teko alamku kubur indalik kuburi sampai teko alam kubur. Begitu jenengan cedot di kubur mesti garwan jenengan balik neng omah, putu jenengan balik neng omah, bojone papat balik neng omah. Milih bojo elek nang payu, Pak. Kali-kali. Iya iya. Gak ayo kafe no. Lah iya. Bojo elek yang balik neng omah, bojo ae yang balik neng omah ninggalno aleng alamku kubur. Jadi menak bojo elek payu ya. Nek bojo elek gak dilirik tanggane, nek bojo ayu mesti dilirik tanggane. Wah, ning alam kubur merana Pak bojoku dadi. Dados sing dados kanca dados sahabat panjenengan cuma mbaturin jane alam dunya tok ngaterno panjenengan alam kubur sampai alam barzah alam kubur niku sing kedua keluarga. Nek bojone solehah, putra putri soleh-solehah saged bantu panjenengan ngirimi donga, kirim Fatihah, maca tahlil Yasin sak niku nek keluargane sae, nek keluargane ora sae piye? Gelundung nggih Pak RT. Lah niku lho Pak. Baturi kancane nalika jenengan sukses dibaturi, nalika jenengan gagal ditinggal. Dadi wong lanang ku repot tak nggih? Repot. Bojo niku sampai wani jenengan ya dosa. Iku kewajibane jenengan. Anak kok drugal, nakal, adoh karo agama niku nggih tanggung jawab wong lanang sebagai suami. Abot Pak wong lanang ajine. Ada ayat Al-Qur'an wa sebutke ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Selamatno awakmu lan keluargamu saka geni siksa neraka. Dadi jenengan nyelametno jenengan piyambak. Nyelametno garwane jenengan, nyelametno putra putri jenengan, putune jenengan, wong tuwane jenengan, sak mara tuwane panjenengan niku tugas seorang suami abot Pak lanang niku. Wong wadon pengen anggar mati bojone selamat becik swarga wis penak. Nek wong lanang labor Pak. Ngono kok pengen nambah bojone Pak Pri. Iya Mas Pri. Oh ngelus raya. Siji wae. Allahumma sholli ala Muhammad. Tadi dadi gadah garwa niku termasuk alhamdulillah Pak. Duwe bojo niku nek ora dadi waline Gusti Allah ya dadi raja. Pak jenengan pengen dadi wali apa dadi raja, Pak? Loro-lorone mungkin. Dadi raja niku pripun? Jenengan gadah istri sing salehah, maem dilayani, ngombe dilayani, ning diwon dilayani kabeh, manut niku jenengan dadi raja. Tapi jenengan duwe bojo cerewet, nyelatuni jenengan bawel, dinasihati maido terus, berarti jenengan dadi wali ini Gusti Allah. Sabar. Berarti pengen dadi raja dadi wali, Pak. Wali. Berarti siap diserahin bojo nggih. Nggih.
Dadi ben dadi raja dadi wali, Pak. Wali. Berarti siap diserahin bojo nggih. Nggih. Ya metu wah niku sajane kok tenanan to. Curhat ning walian. Lagi sitok bojo loro, sitoke salehah, sitoke cerewet ngoten. Dadi sing nomor kali niki sing dadi kancane keluarga. Sak becik-becik keluarga, sak ayune garwane jenengan Pak, mesti serakhir ngaturan jenengan sampai alamku kubur, ke kuburan tok bar kuwi terus mulai balik neh. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus ninggal keluarga, tolong dibekali ilmu agama sing kuat nggih. Saged gadah pensiune panjenengan. Bojo saleh kandung anak jenengan, putra saleh kandung anak jenengan, gadah pensiunan jenengan. Tapi mentoke sampai ngeterno teko alam kubur tok. Bondo akeh yo ninggal-ninggalon jenengan, nek jenazah sedo ninggalon jenengan, bojo keluarga kabeh nek jenazah sedo ngeterno sampai alam kubur tok. Lah sing ketiga napa niki sing saya Pak? Asali tuan kang kaping 3 yaiku ala amaluka, yaiku amal sira kabeh ka ing sira amal panjenengan. La yufarriquka, kang ora bakal ninggal abadan selawas-lawase. Lah Pak, baik kanca sing setia baturin jenengan sehidup semati sampai swargane Gusti Allah Ta'ala niku baik amal soleh. Sing baturin jenengan amal salate panjenengan, sing baturi amal posone jenengan, sing baturi amal sedekahe panjenengan, sing baturi panjenengan napa didik ngnasihati ngayomi jenengan keluargane panjenengan sedaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Mamula Pak nggih nek ten alam dunya iki monggo nandur dunya iki nggone nandur. Panene kapan? Besok ten akhirat. Akhirat niku enten 2 panenan Pak. Nek gak panen swarga ya panen neraka. Garek nandurne alam dunya iki pripiye? Ten kitab Fafirullah nyebutke Pak, benjing niku umate Kanjeng Nabi ten akhirat dipecah dados 3 golongan Pak. Pun kula sampeyan dereng niki Pak nggih. Sampeyan dereng. Benjing ten akhirat niku umate Kanjeng Nabi dipecah dados 3 golongan. Golongan yang pertama nopo? Golongan sing bercahaya, mlebu alam akhirat, alam barzah langsung tanpa hisab, tanpa yaumul mizan, liwat siratal mustaqim lap katu kilat nyamblas mlebu swargane Gusti Allah. Niku sapa? Wong sing soleh solehah. Dikumpul karo para nabi, para wali, para ambiya, para syuhada. Ini golongan sing pertama. Wis gak ngenteni apa-apa langsung mlebu swarga. Ini golongan sing pertama. Golongan sing kaping kali napa? Ten alam akhirat nggawa dosa, ya nggawa ganjaran, nggawa pahala. Ya nggawa kebaikan, ya nggawa keburukan. Dan ditimbang, dihitung ning amal apike jek akeh timbang amal eleke. Ditimbang misale amal kebaikane sudah kilo, amal keburukannya 40 kilo misalnya, berarti akeh kebaikane ya tetap mlebu swarga ning rada lambat mergo dihisab di yaumul mizan. Niku sing nomor kalih. Sing nomor 3, umat Kanjeng Nabi akhirat niku nggawa dosa lan keluputan, ya nggo ganjaran ning akeh dosane, akeh lupute, akeh keelekane. Pramila dhek mampir dhisik ning neraka nampa pahukuman diumbah riyen, ngguwak keburukane sik lagi mlebu swarga. Murangga ning donya niku cuma sepisan nalika nikah nalika dimanten niku maca 2 kalimat syahadat niku tok kebaikane. Misale Pak, Mbak niku maksiat terus niku nggih munggah swarga ning ya mampir sik ning neraka. Dadi kula jenengan iki bejo dadi umat Kanjeng Nabi Pak. Kalau mlebu neraka mboten saged Pak. Dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad kalau mlebu neraka mboten saged. Pasti mlebu swarga najan
Dadi kula jenengan iki bejo dadi umat Kanjeng Nabi, Pak. Kalau mlebu neraka mboten saged, Pak. Dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad kalau mlebu neraka mboten saged. Pasti mlebu swarga najan mampir diluk ning neraka. Penak langsung apa mampir yen, Pak? Langsung. Ngopi ning neraka mboten. Nggih, kurang lebih tiyang ten neraka niku 7.000 tahun, Pak. Dan kita menyebutke ngoten. 7.000 tahun, mesti kurang lebih 7.000 tahun, Pak. Munggo niku umur donya. Ten akhirat nama 7 dina tok, ning neraka niku 7 dina. Ning sedina padha karo 1.000 tahun ning donya. Sedina akhirat padha karo 1.000 tahun ning donya. Berarti 7.000 tahun. Nah niku umur donya digodhog ning neraka. Nek ibak umur Kanjeng Nabi cuma sudah 3 tahun, Pak. Nek sudah 3 tahun umur jenengan kulo kalah akeh eleke, berarti siap-siap mampir ning neraka. Dados balik malih sahabat kanca panjenengan paling setia niku amal kebaikane panjenengan, amal soleh panjenengan. Monggo dipaksa salat yo salat, poso yo poso, zakat apa dipaksa. Ketemu kanca nuluk salam mesem nandur kebaikan. Besok kapan? Panene besok ten akhirat. Tah wong nandur iku ya abot, Pak nggih. Nandur iku abot. Nandur melon ning tengah dalan nek virus penyakit, nandur pari kadang nek kresek saya mawon. Ning donya niki kathah alangane. Wong sing niat apik dalan lusa nang gejigal-jigal tak kancane, dia elek kancane omene sing gak tau amal ibadah apik malah nemen. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih, Pak nggih. Ading kula jenengan berusaha terus alon-alon hati-hati, kadang ngono diserai kali kancane, dirasani koncone, difitnah tanggane. Nggih napa nggih, Pak? Nggih. Wis berusaha apik diserai kali kancane. Apa meneh gak berbuat apik tambah nemen. Dados sing paling sepi niku amal soleh panjenengan. Dengan abadan selawat-lawat bakar ngancani panjenengan nyelametna jenengan kon donya teko alam barzah, alam kubur, alam akhir sampai nyelametna jenengan saka siksa geni neraka. Allahumma sholli ala Muhammad. Dados 3 sahabat, 3 teman manusia, ada 3. 1 harta benda, mal, kekayaan. Nomor 2 ya udah keluarga, yo garwa yo putra keluargane panjenengan niku, tapi akhirnya ninggal panjenengan. Sing abadan yiku amal soleh panjenengan. Monggo dipun toto niate niki ten donya nandur saakeh-akeh kebaikan, saakeh-akeh kebagusan. Rodok maksud titik awake nganggur kebaikan, salat iki dipaksa digenepi 5 waktune. Muga-muga kanthi lantaran salat saged nyelametna kula jenengan saka dini neraka. Allahumma amin.